Tek tuk tang tuk tang tuk tang tuk tung tang tung tung tuk tang. Jaranan, jaranan, jarane, jaran wedok. Sing numpak bakul lombok, sing ngiring sandale ceblok, trek-trek nong trek-trek nong, jarane nabrak tembok. Tenan. Padha mboke. Piye, wong anu Purwakanti. Iya. Ya ngono. Jaranan, jaranan, jarane, jaran dingklang. Sing numpak para tukang, sing ngiring tukang adang, jrek-jrek nong jrek-jrek nong, jarane gelentangan. Ya. Banyol kok maksa ya, Mas. Aku. Jaranan, jaranan, jarane, jaran mati. Sing numpak rang rumangsani jaran mati kok ditumpaki, jrek-jrek nong jrek-jrek nong, sing takok nyekarati. Wis, jaran mati kok ditumpaki. Wonge mbok yo ngawur kok. Yo jejere Mbak Tatin. Aku bingung. Hmm? Aku bingung. Heeh, terus? Kupinge. Tak ndodok wae. Oh, ame bingung kok ndodok. Terus. Rasah ngrungokke wiyaga ngono kuwi. Lah, krungu e. Wiyaga ki cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Kuwi dengkulmu mlocot kuwi ora. Yo wis. Mugi warga Penggung tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Lah, apa ora tarweh, ora salat Isya? Ya sajurunge tarweh sik to, celuk celuk ki wong Islam. Tarwehmu ki lho ning ndi? Lho, jare ning kampling. Ya ning masjid kok rumah ning masjid. Ora tau roh. Lho, lah aku ning masjid nggonku kono no. Aku mesti landar tarwehno budal dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Wis genah aku ning kono ku wis dadake wis aku wis budal. Wah, lah mula ora ketok komburi. Lah nyapa? Lambemu ki lho nek ngomong diatur, nek ngomong so. Wong salat so ning ngarepe imam iki lho. Lah nyapa ta? Kowe ning jaba masjid berarti. Sapa sing ngomong ya ning jero? Goblok kowe. Lah, kok iso ning ngarepe imam iki lho? Lho lah iya, aku mesti budale dhisik, aku mesti ning ngarepe imam. Sore aku budale. Imam ki ning ngarepmu. Ora, ning mburiku. Ngeyel ta iki? Gobloke iki lho. Sing ning ngarep dhewe iki jenenge imam. Eh, ngarep dhewe nggonku gopur. Goblok. Ngarep dhewe ta, sitok ijen kuwi ta. Jenenge gopur ngarepan omah wi. Ngene lho, Dek Percil, ya ampun, cah kuceluk sak Manten lanang ketoke loyo. Sing wedok lakon njaluk imbuh. Manten lanang sambate abuh. Barang dicekel kleru lato-lato. Akhirnya Lato-lato warnane ireng. Manten wedok atine seneng. Sing lanang kok ketok anteng. Barang dicekel terus ngalih. Yo ngalih no, golek sing sepi. Wong wis manten, wis rabi, wis sah. Lho, gak apa-apa sih. Gak apa-apa, kene iki nggone wong Roji Untor rek. Padha sih. Iya, tapi ono krepek. Gak apa-apa. Iku jeneng entek-entek dhuwit. Iya, wong tuku. Iku dudu jundel buntu met nek krepek met. Lah iya dudu. Lah iya dudu temen ya kan ya. Iya. Keringat Keri-keri tur anget. Kerikel. Keri-keri no sekel. Keripik. Keripik gedang. Godho telo. Titi edang. Mbokmu kate bongkok. Iso. Apa wong jarene manekan yo anek un yo un kok yo keripik yo keripik gedang lho. Lah iya. Gedang ya kena dikeripik. Kaspe ya kena dikeripik. Ya iya, manci ketele ya kena, tapi varian mang gak ngonekan yo an. Lah nek sepur, Sepur asepe nggone ndukur. Tuit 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 ndukur. Iku sepur. Iya. Lah nek motor, Asepe nggone nisor. Wung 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 nisor. Oh, knalpot iku ya. Ya. Ha, nek wong, Wong asepe nggone bokong. Wah, wis wis won gak anu won. Ayo menghibur dulur-dulur kene. Iya. Nyanyi sing temen. Oh iya. Soale Master Supali bare yo dinteni wong arep dulur-dulur sak mene kae. Menyanyi Lagu dari lagu ket mulai lagune arek taman mana-mana. Oh, pemanak-manak iku. Gini lho. Taman kanak-kanak. Lah ya kanak-kanak. Aku kok manak-manak. Lho keliru. Kanak TK. Ah, ya TK. Oke. Mas ya. Kowe tuku sepeda motor ndek iki. Ya toh. Tuku. Ya, sepeda motor tetep Tuku. Tuku. Kredit apa cash? Tak tekoki iki, tak tekoki sik kredit apa cash? Ya anu kredit. Lah ya wis diakoni ae Ya. ya toh. Saiki tak tekoki, umpamane awakmu numpak sepeda motormu sing anyar. Anyar. Teko kidul mlakune ngulon. Betul. Teko kidul mlakune ngulon kan menggok, Dik. Ya. Lah lek ngono ki banter mlakune angine ning ndi? Angine ning guri. Ya alah apa roh kowe terus ngene mlakumu. Angine ning mburi ya. Sepeda motor saka Kok kidul, kok kidul, kok kidul ngalor. Ngalor. Lah kuwi angine ning ndi? Angine ning kidul, ning kidul. Alah nyapo angine kidul bener. Ning lor. Nyapo ning lor. Ning ngarep. Ora iso sepeda motor bar. Wus, angine ning ndi jajal? Ning isor ora Sepeda enek. motor kok kidul ngalor. Angine ning ndi? Ning ban. Ning ban. Kuwi tenan lho, ning ban tenan jajal lah bane gembos. Insya Allah nang swarga, tapi nek akeh dosane nang neraka. Kemeruh kayak tau matek. Lho. Ya apa sih? Ana dasare. Dasar apa? Dasar cecetan ah. Lho, didasari meni ah. Kon jere tau ngaji. Ya tahu. Lah rungokno apa ngene Pak Ustad? Apa niki zaman? Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi satir radiyah. Fa amma man khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Apa? Wong iku nek akeh amal apike ringkese ngono nang swarga, tapi nek akeh dosane nang neraka. Wa ma adraka ma hiya, tahukah kamu neraka? Alah, kemeruh kemeruh. Ngono iku sik gak bener, Bos. Lah kemeruh gak bener. Kon iso nyalahno. Bisa bener no? Temenan? Ya iya. Wis singkat saja, wong sak alam donya besok nek mati nanti parane. Lah ndelok sing mikul ae iki. Pati go nang terminal. Pati go nang tretes. Ae mate. Kantine o o i i ngono lho. Ya. Bojoku lunga ning Singapura. 3 taun manukku nganggur. Ulu ketel ora iso nyukur. Komet. Manuk jengengek sepit nolak. Alah. Areng lah Kowe iso nyangka kudu iso nutup lho. Lho, apane sing tak tutup? Dagelan iki paling ora kowe nek tumindak jorok berpikiran negatif. Paling ora ki sing positif. Pikiranmu wis tekan ndi, Mas? Ya teko kono ta wong 3 taun manuk. Lho, saurunge bojoku berangkat nang Hong Kong. Iya. Kuwi ninggali manuk, ngono lho, Mas. Lah terus Iki openono Mas, nggo kegiatan sampean aku ki suwe kontrake. Lho. Tuku manuk doro kuwi lho. Lho, ora kuwi, kudu ya Mas ya. Walah nek ora koper nyukur. Lho lah ya ulune kan lebat. Wah, ora koper nyukur. Ya ora kemriyak. Bocah ki rusak. Mbok wis jujur wae, kowe jane seneng ora karo aku ki, ha? Ya engko sike kok mikir nek nang kono wae. Engko mbok WA apa? Aku tak WA wae. WA-mu? WA-mu piye? Wis ora omong wae. Grogi ya, Pak, kula tak lungguh wae ya. Ah ya wis kowe nunggu kowe. Ora aja sok nantang babon angrem kuwi. Nggih ngomongno pisan iki mawon. Wah iya aku gawate pati-pati. Oh lanang. Ra tanggung jawab kowe. Ora tanggung jawab ora. Kon salim ya aku. Aku rasa salim. Ora usah. Lah aku ngopo? Pelukan Salim. wae. Pelukan. Salim sing apik wong. Mbah, Piye to? Ndang to? mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning ngene ra gelem. Aku ki iki dina anu Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang wulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem apa ora? Ya gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya gak sida adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjay. Ayo to, Dik. Ora betah lho. Setengah crit ora apa-apa. Wis kok ndak tahan ka lho. Lawang nganggur lho. Nek di bojo nggo apa kok dolanan lawang kuwi. Heran aku. Ndak bisa lihat istri nganggur satu minggu loh. Tapi piye wong kebutuhan lho. Oh my God. Dia kan kering dulu ngono lho, Mas. Selalu nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Kok iso gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang rasah ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoke gelem ra gelem kudu gelem. Lebokne bolongan botol Aqua kono. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane. Mbak. Wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njaluk dicekeli. Lah wong dicekeli lho polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat, Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya. Anda perlu tahu. Ndak mung ngono ae ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tarah sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Ya, Apa? Duit blonjo. Lho, lah sampean ki piye to? Duit sing wingi lho isih lho kok gage-gage ngenai sengit aku nek kaya ngene iki, Mas. Ya disimpen sik. Sampean ki piye to? Apa sampean ki ora ngerti wong wedok ki boros, wong wedok ki tukang entek-entekke duit. Apa disimpen sampean dhewe lho menyang-menyang karaoke, menyang-menyang ngopi karo kancane nongkrong ngono lho. Wong lanang kok mung pegaweane kerja golek duit neke bojone. Wis kono. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Mosok to? Empuk aku. Beyuh iso mentul-mentul lho nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Ya tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kowe sing tak tumpaki. Jal, Nyapa? Ngatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh? Kowe nek gak ngatasi ngomong lo ya, pamit sik lo ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Dek ini enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah terus duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan anu sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku yo mur manuk. Kok ditawani manuk ae asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah, mbah, Piye to? Ndang to? Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kono ora gelem. Aku ki iki dino anu Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang wulan iki. Nek kowe gelem yo. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Ya njalukmu piro panggah tatak to sah kene. Pajero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duweku lho mur sepeda pancal. Aku ini nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu kok ketoke ngenyek ngono to. Mas, Nyapa? Kowe iki kok gayamu ra erem. Gaya piye lho? Cara nyatane yo ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok Kok yo gaya ping telu kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, ah ah." Lah nyapa ngono kuwi? Ah, ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalene cah cilik e mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping Yo pemanasan to yo. Lah iya to ben seru lho. Ya aku dimik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Yo dimik iki. Surup-surup ngono suwange dibedhep ngene. Duh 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 ngono. Piye to weh? Lah kok ngantek gaber-gaber ngono? Nah, ditekoni apa wi? Kowe bar karo sapa to, Dik? Loh, lah nek apa Mas aku ngono? Wah, mbene mbakku tok iki. Nek ndelok gaber-gaber ngono kuwi ketoke wong tuwek kuwi. Mbakune grewol. Iya, aku ngono to. Ngaku aku jujur kok. Walah, tuwek bareng ya doyan to tibake. Iki yo kanggo kowe kabeh yo. Nek sekirane kowe bar selingkuh nih yo gage diumbah cah, terutama bagian pentil, tenan. Nek bagian papak cah ora nek ambune rokok ya ngene. Nek pentil ki pasti ngono. Iki tenan cah iki, cerita nyata iki yo. Kalau rungokno pentile kon ngumbah. Aku gak ngapusi tenan. Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak welut. Wis kadung mlebu males ndutut. Mbak, sampean nganggo gamis ngono iki rangkepan apa ora? Eman-eman lho nek ngeplat. Sik to sampeyan iki lho. Sing mok tekokne kok yo tekan kono barang. Mbok tekok sing liyane. Tekon-tekon sampean dodolan apa, manggone ning endi, ngono apa piye? Tekok ngono iki wis biasa. Aku kan wonge jelimet, dadi tekoke aneh-aneh. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. P, eh? Nek lu nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nah, nyelok nak anak nomor 2. Ro PI. Ro PI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Heeh. Nek anak sing nomor 3 Lu PI. Lu PI. Tak celuk Lu PI langsung Oh dihantar. iya iya. Lu PI sing gur gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4 PI, Reng. Oh, 4 PI. Iya iya. Ah, nyeluk anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. PI, Ru PI, Lu PI, 4 PI, mau PI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu, sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok ditekok mboke lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no bu iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh. Assalamualaikum sayang. Waalaikumsalam sayang. Pun sampai mana? Delen kas teko Dik, iki sik ngiyup udan. Oh, berarti sedelok meneh pun tekan. Iya Dik. Nggih empun. Ayo nyapa? Tak rebus ke air yen kali nggih. Arep nggo apa to Dik? Dik yo Mas mungkin. Wis ora usah. Mas pun mau. Urung Dik. Dereng. Urung. Ajeng tumbas maem sekalian napa dimasake mawon kali adik. Aku pengen maem masakanmu Dik. Dimasak nih. Tapi apa? Paling goreng ayam. Wis ora apa-apa. Nggih, kalih nyambel mungkin disambel ke adik. Maem bareng awakmu ki lawuh apa ae enak Dik. Jika tidak denganmu, tidak juga dengan yang lain. Gatel. Kowe iki ngomong liyane gatel ora iso ya. Gatel. Lho kok jaran tenan ta yo. Gak bisa hidup tanpa dia. Kowe kok gak iso hidup nek gak mangan. Mangano nek ora disemangati ya ora kolu to. Tel gatel. Kok iso koyo ngono lho? Gatel dhewe. Ya. Nyapa? Rinyo tak omongi. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate jan akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajah tambah ayu. Mosok? Dadi awet enom. Terus? Apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jo nekno. Yo engko to ya. Jo to selak ra betah. Engko ae lah. Jo to jajal. Engko ae sik tulung. Mas, Nyapa, Mbak, kok nyelak nyeluk wae? Umpama kula dados bojone jenengan, Iya, nyapa? Nah, aku dadi bojomu. Jenengan boten isin to? Lah, nyapa isin? Wong duwe bojo ayu kok isin. Ya malah demen to. Lah, wong kula lho tukang ngarit, ngaritke sapi, ngaritke wedhus. Lah ya pas no. Lah wong aku ya tukang ngarit. Nyapa isin? Padha tukang ngarite kok isin. Nek boten isin, share loc tak parani. Iya ya, aku ora isin. Ya wis, ngono ae. Tak share loc. Oh. Kenapa? Ayo manis aja no. Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Le. Piye cah iki? Yo ora piye-piye. Ndak rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok medal. Yo ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene yo panggah ready to. Lah nek tak sodok ko mburi. Mbok sodok ko mburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok ko dhuwur. Mbok sodok ko dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Tabrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa maido, cilik lo malati, iso mblending wetengmu. Sedot kuwi kok gringgingen wae, rasa nantang aku. Ya. Halah, tak sedot genten paling polahmu yo ora karu-karuan. Eh, arep takok. Kena opo sing lanang sing kejepit, kok sing jerit kok sing wedok? Ket kae urung iso mecah nih. Ya urung lah, kowe ditekoni bundet ngene kok. Tak omongno ya. Piye? Nyapa kok jerit? Mergone sing mbok tetel-tetele kuwi sak helme sampe gadhok kok ora kon jerit. Tara sing marai enak ya sing ditetel-tetelne kuwi lho. Pre panggah senep. Senep muas. Wong ngerti senep kok jaluk nah apa ya tumon nih. Penak muas. Pre panggah ngono apa piye? Lah nek kuwi ya pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome pre panggah sing jerit lambene. Kok uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang ki sing tau diri. Tau diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadhok-gadhokne tekan jero. Aja ngomongke mati, aku ki isin yo. Ngapa isin? Mati jatah kok isin. Lho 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 lho. Nek didusi, lakoni lho. Nek didusi ya nek ndang dibuntel. Lah terus. Nek nggo dolanan. Oh, lah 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 lah. Kowe wedi nek nggo ngono. Berarti kowe ndek niatan ngono. So nek sing mati aku sik dhewe titenono ya. Kowe aja ngedusi aku. Lah kok apa? Paling mbok slentiki kene ya. Rasudi ya. Mangsane Ini karo muni rambut saji mesti muni ngono ka aku. Eh, dislentiki tek kaya enek. Upama enek lan bojone ora digondol wong ya. Oh ya kene. Aku sayangan sik to. Kaya cah nom-nom iki lho dikecup. Ngono kae lho. Emah nek ngono kan dikecup kening, kadang-kadang terus kene lho lambe. Man. Pertama kowe petuk tak kecup kok pamumu nglontok. Ora lho, lah ya di ya wis saiki cium jauh wae. Apa? Cium jauh. Ya wis. Ngene. Ngono kae lho. Seorang laki-laki itu adalah pemimpin rumah tangga, kepala rumah tangga. Wong wedok kudu gelem ngajeni karo sing lanang. Nah, wis ora usah. Wong wedok ngono ibarate swarga katut neraka, swarga nunut neraka katut. Ya lah kuwi bener tapi ora usah diajeni tenan wong lanang gawe. Lho karo wong lanang wani. Ya ora entuk to wong wedok karo wani karo wong lanang. Apamu luwih dhuwur ndi derajate wong Derajate wong lanang karo wong wedok. Ndelok jame, Bos. Loh, Kok iso ndelok jame iki lho. Iki nek omong boyo sing tenanan. Omongan iki lho sing tenanan dirungokne tenan lho ndelok jame. Delok jame piye maksudnya? Ya segarek sing ning dhuwur sapa lah kuwi jam-jame urung tentu. Oh. Nang nggonku ki jam 1 bengi kae mesti aku sik sing ning dhuwur, terus jam 3 genti wong wedok. Apa wi? Apa wi? Apa wi? Ngeloni Iki anake. akeh cah cilik lho. Ngeloni anake ning dhuwur omahku tingkat 3, Dik. Paimu. Lho lho, wis aku tak antem dhewe, wis tak antem. Tingkat 3. Arem-arem ki apa, Pak? Tempe ning jero lontong. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Ora enak lontong ning jero tempe. Pak Minto. Saya lalo, saya lalo. Nek tempe ning jero lontong iki arem-arem. Nah, nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Enek. Apa? Merem-merem. Lah kok merem-merem? Iso. Lah lontong. Lah kok merem-merem? Nyapa kok merem-merem? Lontong ning jero tempe kok merem-merem. Pae bolo ndi to? 22, 23, 23, 23, 24, 24, 24, terus 25, 25, 26, 26. Pakune modo. Delok to pakune delok. Kowe ra entuk sembrono. Ora kok modat-modat iki kaya ngapa? Iki paku usuk e. Dasare dalange pelit ora umum. Geblek wingi tempene mambu ya. Kowe kon bayar 7.000. Alah ngono wae tanduke kok le ngomong mambu. Nek ora tanduke wong tok congol-congolke kok. Ya ora wae wong. Engko to Pak didahar to, engko to. Dicipi to Pak, engko to. Wong wis arep wis kok diganggu-ganggu. Aku ya terus ya kene, aku ya ngono. Kene mambu ya doyan. Tak omongi aja ngece dume mambu doyan. Sing jeneng tempe bosok kae mambune nek ora jangan ra nggo tempe bosok ra. Mak Nur, aku ingin ditawani mari Mas Bubuk kok luarang men to Mak, sampai atusan. Genah apa ora jane? Mari Mas Bubuk. Iya, mari Mas Bubuk. Larang menera men to Pak. Mari Mas Bubuk. Lho bener. Mari Mas Bubuk kemana kelon lah ning kamar aduh. Apa emang larang to Mak? Ya larang bener atusan. Lah wong wingi anakku tuku gur 3.000 kok. Ambil es kok. Mbak kira mari Mas Bubuk sing kuwi yoga. Ayo kok larang men to ya. Padahal yo padha penake kok ya Mak yo. Dong ora. Wong lanang niku nek duwe bojo lemu, bahagia. Kenapa? Neng ngisor iso dadi kasur. Ning dhuwur? Dhuwur iso dadi selimut atau kemul. Ngiringan bisa dadi guling. Keloni setengah jam neng sikil iso kram ini terus. Tapi orang gemuk punya kelebihan Mas itu. Kelebihan apa? Kalau berenang tidak butuh pelampung. Wetenge gede kan kayak. Tapi juga berbahagialah bagi cewek-cewek yang badannya kurus. Kenapa? Wong wedok awake kuru, umure dawa, nyawane awet. Soale nyawane anggere arep dijabut nyawantol ning igo-igo. Apa iso ora sing biasa ning jero rumah lah. Lah, Kandemu gara-gara kowe aku malah di SMS Mbak di booking semalam berapa? Tak sauri yo MTM-mu ya. Apa kuwi cekese? Katamu. Iya. Gara-gara persen aku dikira kurang. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Loh, kalau banyak bisa, sumpah bisa itu. Uang tidak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok? Ya tak leboni. Roh gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak omongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Oh, larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Kowe pengen spek bidadari 1500. Utang ngono to? Tak go golek bolongan. Aja piye gerae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi 3 ki kira-kira. Sasi 3 berarti kowe urun tangan karo sikil. Lah lek moto karo irunge ya kon golek pakene dhewe kono. Berarti ora aku tok sing gawe. Sokne nek golek sing resiko ya bayar. Nggo dhuwit gambar ungkal kuwi. Ndek dhuwit apa ora? Siliono sik ya. Tak nggo golek spek bidadari. Nyapa to kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune, Mas, tenan. Oh alah, mur perkara untu to. Jan gak nguati wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kuwalik iki? Mosok wedok iso ngaceng? Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah digetuni. Golek liyane Slamet kan yo akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek yo ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus yo ora mampeh, karo Mas Pur yo ora enak, karo Mas Imam yo ora puas. Wis to, nek gugu omongku njajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Anjay. Ari Iwan yo panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet e jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumunku. Angger turu kok mesti tangane sak sisih dilebokno jero kathok. Oh alah, kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah kowe nek ora ditekep ya polahe ra karu-karuan no. Iso jebole kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene? Ya ora iso kon anteng. Apa ngene manis ngono koyo cewek-cewek, kok cah wedok-wedok ni ora iso. Kok mesti mbrosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anjay. Ireng genah wantek sawangane wibawa, ireng-irenge sepur kae akeh wong numpaki karcise laris. Lah putih ki yo gagah lho, Reng. Lah gagahe nang endi putih lho lah. Lah apa kowe Aku duwe mobil putih tak nggur kene omah nggonen nek gelem. Mbok iya. Ambulan kae lho. Lho. Nggonono dhewe. Ora sudi. Saiki kuwi ora usah masalah kendaraan ya to. Apa? Kendaraan sing bahan bakare sego kuwi lho. Kaya bojo iki lho ya to. Eh. Kuwi iki lah bapak-bapak nek ditekoni pengen ndek bojo sing putih apa sing ireng mesti sing putih. Iya bener putih. Ning Ya, no, ora urung cetha, no. ora urung kok nek tekan kamar sing digoleki ya irenge. Iki kok ngeyel. Nek ora enek irenge kok malah dikira kelainan kaya. Ih. Nyapa kok gampang nyapih bocah umur 6 tahun daripada nyapih bapake. Yo iya to. Lah kok iso ngono? Bocah umur 6 tahun iki bar disapeh bocah lali. Dolanan dhewe pinter, gak usah mik-miken. Nek nyapeh bapake lak bahaya. Lah bahayane nggo ndi? Nek sampe mik wong liya. Ya ora apa-apa nek padha karepe. Anjay. Apa? Aja ngrokok terus. Ora usah ngrokok wae. Wah, kuncir lambemu malah ora nukokno rewel. Ora kaya nggono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Tara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Ngono-ngono ndah mbok goleki, mbok endusi, mbok ambungi, Kan kadang kala mbok rewangi tukaran karo wong, gelut karo kanca, ngentekno dhuwit, ngentekno bondo. Lah kok kurang gawean men nglabuhi dalan uyuh direwangi gelut. Prei Macem-macem kowe. sak macem ae to. Kok bingung barang semak-semakku ki? Pengen roh. Apa mbok iwangi nglabang ta? Hah? Ngono ya ora apa-apa. Mumpung aku nganggur. Rene nek apa mbok iwangi nglabang? Rene, Saiki to. bocah kok celutak dadakan. Kan wis diomongi to mau. Nek ora celutak kuwi lho duduk wong lanang. Anjay. Aja mok lagu tok to, Mas, Mas. Lah terus piye, Dik? Sogok, sogok ala keri-keri. Lah sing disogok ala keri-keri apa to, Dik? Yo lakonono to, Mas. Lah Mas kon nglakoni apa to, Dik? Adike pengen disogok. Oh alah kuwi to. Ya wis, kok bengi tak sogoke. Adik njaluk disogok ping pira? Ping 3, Mas panggah los gas ya, Dik. Apa sih? Alise jan kowandel. Ndah neo kalane pura juwembrung nggih. Wokeh sukete. Taro celutak iki. Lah nek ora celutak ya duduk wong lanang. Ya mbah. Wong kowe wis tuwek ya pikir dhewe. Mbah piye to? Lah wong sing duwe lho kowe. Saiki bayangno. Lah kok megahi men kon bayangne. Nek parkirane ketel apa neh terminale ngono lho. Berarti luwih nemen lho terminale. Kaya alas. Tapi Mas yo ngono aku perawatan. Lah wong barang ndelik lho, dadak anggo perawatan barang. Perawatan apa? Nganggo krim, semprot aroma lavender. Ben apa dadak disemprot barang? Entek-ngenteki ragat. Ora kaya ngono mbok beno geong-geong apek abu-abu ngono kuwi ya. Tara sing apek kuwi lho sing ngangeni. Aku didusi, Mbak. Wah, sosok ngono. Lah biyen aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gedhe kapok tak dusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, yo engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk iki. Yuh, ngono, yuh, ngono. Mbak. Kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa ta? Sikile wis ngene. Ayo rabi karo aku ya, Mbak. Moh, moh. Rasah kesusu muni moh, engko getun lho nolak. Kan dari mah moh bolak-balik. Moh tenan. Pesawat boto sikilem genjot lho engko. Lho, kok jaran. Wingi aku mbok kon nyalon bupati, ndeknane aku mbok kon dadi LC, iki dina aku ape mbok rabi ya. Lah karek gelem apa ora wong niatku lho apik. Gelem atos sih. Moh, moh ki MO mateni H akeh. Moh. Ngono lho. Ora gelem ya wis, tak golek liyane sing gelem. Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku lak kesusu Dik. Mau esuk subuh kan barep wayangan. Bar wayangan munggah Selak sarangan. arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet. Mobil. Macet. Lah ngopo? Sopirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Temperatur. Alah kaca sithik kok ya ora apa. Tem. Tem. Pe. Per. Ra. Ra. Tur. Tur. Temperatur. Temperatur. Aduh. Duh, yo. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah alah, aku ki ora umuk reng, tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek mben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. Heeh, SMP. Terus Mas Dodo lulus Ya, SMA. terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP? Meteng. Iki prei ya? Ya kan ancene minggu. Lah ya Tapi kan berarti gak sekolah. Tapi kan statusmu kan murid. Loh, aku gak tau nggak status, ora tau nggak paketan kok. Maksudnya statusmu, status awakmu, status awakmu. Lah ya status ya, aku ora tau nggak status, ora ndek paketan. Status WA. Kok tak Lah ya status opo neh? Statusmu iku saiki murid. Itu iku status WA. Status murid. Statusmu murid, duduk status WA ngono. Status murid enek neh aplikasi opo sih iku? Aku ora banget kok wis metune. Wis gak ngomong karo kon, aku sedih Gak ini. ngomong ya wis aku ya sedih. Kon apa melok-melok aku sedih? Lah awakmu sedih ya? Ya aku melok-melok sih. Ini lho Dik, aku tak ngomong nek dadi guru Aku iki. yo tak jawab. Ngene, sik ta yo, kan lak murid. Yo. Kon iku yo ngesakno gurumu ngono lho. Lah apa ngesakno guru? Ngene lho tak omongi. Guru iku wis ora enak guru iku. Kok gak enak piye ya? Gak enak ta gak enak? Diseneni ae aku. Lho yo gak lah kamu gak. Nduk Lilis. Dalem. Remenan daharan napa, Nduk? Mie, Mas. Mie keriting napa mie sing dawa? Aku demenane sing keriting gek dawa. Ayo lah kok padha karo aku. Ya krek. Anu nur sewu, Nduk nur sewu, remenane ora mie sing pedes napa sing sedengan? Demen aku sing pedes Mas ben iso huhah huhah. Karo kringete katos-katos. Jaluk jajal. Pi, bangun mandi, Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini lo, jogrok sama mami sini lo. Iya. Eh, Pi, ada WA ini lo, Pi. Tak buka boleh? Bukaan, Mah. Tak buka ya. Iya, kok sapa? Sari, Pi. WA apa, Mah? Bentar toh. Loh, Pi, ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben dumbar. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Dosa kamu, Pi. Luwih dosane tak bales padha sing kei harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya yo, Mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan iki, Mas. Mung gara-gara dichat kanca kerja kowe nesu ngopo? Mesti kowe ngarani aku sing neko-neko. Lah wong chattinganmu kuwi ra sak lumrahe kanca lho no. Lah kok kanca ngechat kok enek lope-lopene. Lope-lope kuwi ngei kode main remi. Kan enek jambu abang, jambu ireng, jobin keriting. Lah kok enek emote ngono. Aku ngece yo, mergo aku kalah terus. Wong lanang anggere arep konangan ya koken alasan. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kena kluruk melek apa merem. Bocah iki koclok kok piye to? Lah pitik iki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti. Salah. Melek merem. Salah dong. Melem merek. Salah. Lah apa? Pitik jago ki nek kluruk cukurukuk. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Dina Rebo malam Kemis. Dodol knalpot ngarep tunjungan. Nyawang bojo dastere tipis, kathok dicopot ganti sarungan. Dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin, maju kena mundur kena. Loh, Lah, maju kena mundur kena yo apa enak to, Mbak, malah. Sing penake kok ngendi? Heh, penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu kok, sate kok lho. Wedhus kok lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pisan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to, Mbak, daripada dadi gendakane. Jan kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung kok nang ngisor kono engko tak uleni. Mbak, jare penak nek duwe bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo? Kok tak wambung sapa-sapa ae. Aku lho dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin, maju kena mundur kena. Loh, Lah, maju kena mundur kena yo apa enak to, Mbak, malah. Sing penake kok ngendi? Heh, penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu kok, sate kok lho. Wedhus kok lho. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terusno dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojo. Mbak Nur, kenapa bayi baru lahir kok jenenge lare? Metune mbok dhe kuwi engko suwek dalan bayine del bergedel. Metu bergedeli. Bayi lahir ku jenenge lare. Ora enek bayi lahir jenenge mbok dhe utawa Pak dhe ngono ora enek. Suwek dalan bayine engko. Lu dijahit lu, Mak, atau dilem? Suka ini iki tak apa nih cara mono ya. Tak slender apa tak bego ngono lho iki ya, he? Kaya lemah wae dibego iku lho. Dong apa ora? Sepiro gedene tekmu, Prof? Aduh. Sepiro gedene luputku. Ah, padha dilebur ing dina riyaya iki ya, Prof. Durung-durung kon wis nyandak tekku gede, eh? Kurang ajar kon. Oh, ini lho. Wani karo wong wedok. Enggak. Rumangsamu apa wong wedok mbok tung-tung nang ngono, eh? Wani kon. Wah, kon ngetungne. Iya ta, Mas Teh? Maksudnya nyapa kowe? Ora, Prof. Sepurane, Prof, gede. Wong wedok iku seorang ibu. Lapo kok Mbak Lucy mbok tung-tungno, eh? Ora, kono ngetungne. Lah, kok larang ngimbangi kecur. Kurang ajar. Kurang ajar. Tungno. Loh, Teng, kowe tak biasa ndasmu. Iki nesu malah mbok jokne. Nesu nyanyi kuwi ora nesu. Iya, Mbak, sepurane. Rumangsamu apa, he? Aku mbok ilok-ilokno tuwek wis macak kejawen ayu-ayu apa meneh. Witing Tresno jalaran saka kulino. Kuwi lek dhisik kuwi. Kuwi dhisik. Lah, lek saiki witing tresno jalaran saka nglibet no. Nglibet. Lah, lek dhisik amar ma'ruf nahi mungkar, tapi lek saiki nyamar ma'ruf nyambi mungkar ngono lho. Mergo wong saiki padha kendel-kendel, ero bojone tanggane rada bening titik ngono ae. Disarok koe. Mulane lek dhisik jauh di mata dekat di hati, tapi lek saiki jauh di mata ya dibribek tanggane no. Dibribek tenan, apa ndak lempoh? Ayo. Nggih, nek sego nggih segane Sega. Jendela. Eh? Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nangka, Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku, Pak Nom. Nggih. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal? Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab Gareng kuwi. Reng, anu kontakane apa, Reng? Jaluk tulung anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah, Mas lah. Akeh bahasa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora, asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Woi, Nyapo? Ndang rabi, mikir rabi. Lah, kowe iki nyapo ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah, manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Gage rabi. Aku ini nek ora karo rondo nu wegah. Halo, akeh rondo. Gek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping loro ping telu awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh, beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah, wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padu kowe pengen manukku to. Ya, aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabatnya wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta itu sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh iya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cik meneng ae iki. Lah iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Bapak pernahkah diperingati? Ya, bapak cik meneng ae iki, meneng ae. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa iki? Sapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Perta, pertahanan, Mina jenenge wong wedok. Tumon Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanmu? Pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Heeh. Per tahun minyak naik. Iki ya iya. Iki ya iya, ya Lah caca. iya. Tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring, lenga regane mundak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, eh? Dibor ngene. Pi bangun mandi, Pi. Wis tangi iki lho. Iya, habis itu makan sini lo, jogrok sama mami sini lo. Iya. Eh, Pi, ada WA ini lo, Pi. Tak buka boleh? Bukaan, Mah. Tak buka ya. Iya, kok sapa? Sari, Pi. WA apa, Mah? Bentar toh. Loh, Pi, ini Sari kayak mantan SJ-mu dulu toh. Iya, mantanku dhisik iki. Banyak chatnya, nggak ada yang kamu balas satupun loh. Yo ben dumbar. Ini terakhir dia bilang assalamualaikum nggak kamu jawab. Dosa kamu, Pi. Luwih dosane tak bales, padha sik ngekeki harapan. Ya orang ucap salam itu harus dibales toh. Iya, Mah. Senajan mantan sudah tidak bersama, tapi kan silaturahmi harus tetap terjaga. Mantan ini, Mas. Mas, Apa? Sampean nek eling ora sih nek mambengi iki malam Jumat? Yo eling. Kok aku ora sampean temok blas sih? Lagi males saya, Mak. Tega sampean. Ndelok aku klesak, klesik ngono ku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra tega. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang, Mak. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngelu aku, Mas. Yo timun. Tega sampean, Mas. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya, sayang. Habis minum jamu langsung nggih. Iya. Awas sampean. Tak tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik to. Iso bahasa Cina toh? Iso. Bahasa Cina roti. Khong Guan. Telek pitik. Teletong. Lah, nek manuk angkrem. Si Otong. Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro, Sri? Ya gak tentu sih, Mbak, kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Ya Allah, enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tau, Mbak, badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tahu badangen? Ih, jo meneh badang badek barang iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih, Mbak? Lah gua ku gak tau digawe Mas Walid ta. Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Lah mosok wis gak iso ngadeg. Aja meneh ngadeg to, Sri, wong tak sebol ae lo gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebol. Ngono ku mbok dikudang, tak sentil-sentil, tak tarik-tarik, ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis to, Mbak, sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to, Deng, gawe timun apa gak lecet kabeh iku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae, Mbak, kok repot. Kok dikesetrum aku, nek sampe kesetrum apa gak mati mangap aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilap bojomu ae pokok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet. Lah piye lho, guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gedhi-gedhi ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Ketrak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora ya remuk balungane. Pijet sidone. Ya apa ora? Kuwi rekoso lho, guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Eh? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, oke. Terus keluhannya nopo mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo Napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut. Sentolop rodok kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir, ulu lama banget iku, Mas. Nemen. Nggih. Woi, Nyapo? Ndang rabi, mikir rabi. Lah kowe iki nyapo ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Gage rabi. Aku ini nek ora karo rondo no wegah. Halo, akeh rondo. Gek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping loro ping telu, awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh, beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padu kowe pengen manukku to. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Eh? Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nang kathok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di bahasa. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab Gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa, Reng? Jaluk tulung anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah, Mas lah. Akeh bahasa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin melu takon. Iki ya iya, ya Caca. Tapi sing jelas Pertamina, pertambangan minyak itu sing duwe wong wedok. Gampangane rembug, sing duwe lenga wong wedok. Aja wani-wani karo wong wedok, nek wong wedok muring-muring, lenga regane mundhak terus. Mas yo sing duwe lenga wong wedok, nek sing ngebor gak wong lanang. Nah, saiki bergerak wong lanang, ayo. Ayo, munio kowe. Ane gak dibor wong lanang kok iso metu, eh? Dibor ngene. Ya, aku iso ngarani wong wedok harga dirinya atau martabatnya wong wedok lebih tinggi saiki. Iya. Jakarta itu sing duwe sapa? Sapa? Wong wedok. Kok iso? Jakarta disebut ibu kota. Oh iya. Pernahkah Jakarta disebut bapak kota? Iki bapak cik meneng ae iki. Lah iya. Ya. Tanggal 22 Desember diperingati. Hari apa? Hari Ibu. Hari Ya. Bapak pernahkah diperingati? Ya, bapak cik meneng ae iki, meneng ae. Sampeyan roh Pertamina. Sing duwe sapa iki? Sapa? Sing duwe wong wedok. Kok iso? Pertahanan Mina jenenge wong wedok. Tumon Pertadiman ya gak enek. Pertadikun ya gak ono. Pertamina iki nek dari apa? Nurut pengalamanmu? Pengalamanku. Iki ora ngono. Ya apa? Pertamina. Heeh. Per tahun minyak naik. Iki ya iya. Bos. Apa? Aman sholat ya, aman, Bos. Iya no. 5 waktu ngono ya. Sholatku semedi ya. Lah nggih, sholat nggih jenengan. Iya. Terus sampean umpamane ngene iki kula taklet mon enak-enakan mawon kula taklet teng jenengan nggih sepuntene lak wonten lepat kula nggih, Bos. Sampean terus sholat umpamane ngongkon wong sholat itu hukume pripun, Bos? Ngongkon wong sholat kuwi hukume wajib. Lah sapa sing ngomong tak tapukane lambene kok. Goblok percil. Bener Pak Sun, ngongkon wong sholat iki wajib entuk pahala. Wah, iki ya koclok pindho iki. Goblok pekok kowe iki ya. Yes, nek kuwi tak serane Yuda ben dijelasne. Lho, sing diaturne Pak Sun ki bener, ngongkon wong sholat ki wajib. Hukume wajib. Oleh pahala. Sapa sing ngomong ngongkon wong sholat ki dosa? Ya umpamane Pak Sun ki sholat Allahu Akbar. Pak Sun tanggal sak menten niku pripun kula kongkon teng mriku? Dosa. Mas. Apa? Sampe nek eling ora sih nek mambengi ki malam Jumat? Yo eling. Kok aku ora sampean temok blas sih? Lagi males ae, Mak. Tega sampean. Ndelok aku klesak, klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mambengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra tega. Sampean kecapean kelihatan. Iya emang, Mak. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngelu aku, Mas. Yo timun. Tega sampean, Mas. Ya terus kon piye? Nanti pulangnya jangan malam-malam lagi, nggih. Iya. Jangan capek-capek. Iya. Nanti pulang kerja diminum jamunya, nggih. Oke. Jangan nggak diminum. Iya, sayang. Habis minum jamu langsung, nggih. Iya. Awas, Mbak, tunggu lo ya. Iya. Love you, Mas. Sampai ketemu nanti. Cium sik to. Ndok apa sing paling enak? Ndok pitik. Salah. Ndok pitik. Salah. Pitik pitik. Salah. Ndok apa sing paling enak? Ndok dikukur. Oh, enak deh isuk-isuk kuwi. Iso basa Cina toh? Iso. Basa Cina roti Khong Guan. Telek pitik. Teletong. Lah nek manuk angkrem. Si Otong. Tibake bener omongane Agus. Sapa wonge sing gelem rekoso, sesuke bakal pijet. Lah piye lho, Guys? Wong asam urat kambuh kabeh lho. Saking rekasane macul ning sawah jek dicampur ndaut pikulane gedhi-gedhi ya. Piye? Urung banjari bereng, bae yo piye? Ketrak udan galengane lunyu kepleset bolak-balik. Ora ya remuk balungane. Pijet sidone. Ya ora. Kuwi rekoso lho, Guys ya. Sapa wonge sing gelem rekoso sesuke pijet. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Pi eh? Nek lho nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nah, nyelok nak anak nomor 2. Ro PI. Ro PI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 Lu PI. Lu PI. Tak celuk Lu PI langsung Oh jelaskan. iya. Lu PI sing gur gedek-gedek ngono ketok celuk. Iya. Nomor 4. 4 PI, Reng. Oh, 4 PI. Iya. Ah, nyeluk anak nomor 5. Ya genah nomor 5 ya mau PI goblok men ya. PI, Ru PI, Lu PI, 4 PI, Mo PI. Lah, nek sing anak nomor 6. Bu, sing malah sampean kenal no karo anake ganden no. Lah kok teko mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kanca. Wong kanca. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ora krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu ombo? Mangan pete ngombene es. Mok gedhe kathoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpok. Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. J. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. J. Oke. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. J. Oh, nggih. Terus keluhannya napa mawon nih, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. Ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. Jantung deg-deg ser, Karo Napa malih? sentolopku rodok kembut-kembut. Sentolop rodok kembut-kembut. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalanya niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah, terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 3 tahun. Sudah 3 tahun terakhir, ulu lama banget iku, Mas. Nggih. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat Ingat apa? bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njaluk dicekeli. Lah wong dicekeli lho polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat, Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya. Anda perlu tahu. Ndak mau ngono ae ra gumun aku. Wong lanang manuk sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tara sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Awakmu ngono ku nek kelon karo Mas Herman ngono ku ping piro, Sri? Ya gak tentu sih, Mbak, kadang-kadang iso ping 8, ping 9. Ya Allah, enake kok berarti gak tau ngrasakno badangen yo. Gak tau, Mbak, badangen. Tapi lek banjir bandang bolak-balik sih. Lah emang sampean tau badangen? Ih, jo meneh badang badek bareng iyo iki. Kok sampe koyo ngono sih, Mbak? Lah gua mu gak tau digawe Mas Walid ta? Wong perkutute wis pengangguran gak guna kok kate digawe koyo piye. Lah mosok wis gak iso ngadeg. Aja meneh ngadeg to, Sri, wong tak sebol ae lho gak mlembung. Rasamu plembungan kok sebol. Ngono ku mbok dikudang. Tak sentil-sentil, tak tarik-tarik, ora tambah mencungul, tambah mendelep. Kok koyo kuro-kuro yo iso mencungul, iso mendelep ngono. Wis to, Mbak, sementara gawe timun ae lho. Yo katosen to, Deng, gawe timun apa gak lecet kabeh iku kerangku. Lek diowok-owok gawe driji ngono ku yo apa misale? Tambah gawe driji, yo gak kroso no. Solusi terakhir yo gawe alat geter-geter iku ae, Mbak, kok repot. Kok kesetrum aku, nek sampai kesetrum apa gak mati mangap aku. Terus piye aku iso bantu apa? Ngilah bojomu ae pok sedina ae gawe ngresiki kerak-kerakku sing membandel iki lho. Matamu tak ogrok-ogrok kene. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing ningsle lho. Sok nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke sound figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjay. Mbak, sampean ini ayu, tapi bojone tuwek men to, Mbak. Tuwek nyapa, aku demen kok. Apa ya sik kuat iki? Ah, enak. Tuwek lo enak. Enak apa disengko saithik nu paling apa ora ya menggeh-menggeh kuwi. Dik, Apa? Umpama awakmu tak jak kawin lari ngono piye? Emoh to. Nyapa ora gelem? Alah alah, Mas, Mas. Karo turu wae cepat-cepat. Apa meneh karo lari? Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki mendo piye to, Mas? Mendo piye to? Aku lho 7 tahun ora tau gamun bojo, ora gablek bojo. Oh alah, tibake. Kok rumangsane kon muara islak islik islak islik. Lho tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku aja mbok kon nglebokne lho ya aku. Lah nyapa? Ya aku ora iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jare sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjay. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur sak juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku rabinen. Tuman, tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumangsaku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa sound, panganane akeh. So manuk dimurahno, dinyah-nyohno ni piye laan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene ya kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Woi, Nyapa? Ndang rabi, mikir rabi. Lah kowe iki nyapa ngatur uripku? Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mbok kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Gage rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, akeh rondo. Dek ndang mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping loro ping telu, awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isik mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh, beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi lho kok. Sakno manukmu. Padu kowe pengen manukku to. Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rabi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku iya ae seneng kowe tak nggo jamu kok. Lah iya ya, aku nek ora karo awakmu ya moh. Rumangsane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya penak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mung ngingoni tok, yo ngrabeni rumangsamu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe barang kadaluarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem apa ora, tawar apa ora kowe iki? Lah nek wis ngerti kadaluarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to? Anjay. Ini parah ini. Tenang, tenang. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jaba? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih iki, masih tuwek ya panggah nyusu. Kowe ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya moh ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, kuwi tujuane kuwi no beda. Anakmu tujuane ben wareg, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah kikuk-kikuk. Ya. Lah nek sampe engko bar mbok pendel langsung mbok jak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin? Priwe? Ketek nih kak, ketek menek. Ya. Mudune apane dhisit? Sikile. Ha ya salah. Ketek menek mudune apane dhisit? Buntute. Untuk. Ndase. Ra. Awake. Ayo ora. Uyuhe. Ut. Masa ana uyuhe lho? Lah ketek nguyuh sing dhuwur tur tiba uyuhe iki. Ya ora ke keteke munggah terus mudhun apane dhisit. Wis ngomong ora ngerti. Ora ngerti. Ora. Nun sewu jenengan ora, nun sewu wong jenengan maning bupati. Mikire sing liyane ora usah mikir ketek mudhun karep-karepe keteke. Arep-karepe keteke. Arep mudhun sikile dhisit jaman keteke ngono. Mbak, kacang opo sing dimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Mas sama aku gak ngerti tapi. Hah? Lah nek ngerti kacang opo jal? Pertanyaan ini iki jurusanmu apa ning ndi gak ngerti rumahmu aku. Heh? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang opo? Ya kacang mateng to. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog dimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu ne Mas. Ya kacang sing ning jero apemku. Ngono to? Paling yo ngono. Gak ya, gak kudu. Wah aku nggadekke pekarangan nang BRI payu 85 yuta. Tak tukokke tuyul nang Gunung Kawi entuk 3. Terus? Mulih tak adahi kerdus Supermi. Tak tumpake bis Sumber Kencana. Terus? Teko mantingan mabuk loro tele-tele tak duak dalan. Garek siji. Tekan ngomah iki ora gelem nyolong gur mentil ae. Saiyah ini iki. Ayo amoh bojomu padahal tuyule ya iki. Lah anakmu ndi, Mbak? Anak-anak ndokmu sigar ya anak. Apa wis seru ndokku? Wong kene rabi ya urung kok. Ya rabi karo aku ya. Tak dudi ndokku. Kok jelas. Urusan. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, moko carane awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to lek sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta, Gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo jajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso ora kowe? Kon. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya ngeden. Iku jane iki jek esuk lho, aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho, iki PR dhewe, mumpung jek isuk ayo garap. Kowe enek masalah apa sih? Aku tak takoki kowe enek masalah apa, he? Ya masalah iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isuk-isuk ngekeki pitakonan bahasa Indonesiane ngeden. Ya iso, wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya, iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden, ngising, ngetokno telek ngono ta piye jane jan? Gusti Allah, gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak, rusakan aku ndang. Aku wis suwe kayak nek sing rusak. Astagfirullahaladzim. Tak blender kowe. Ya ora masalah. Dupak purun. Ya ora apa-apa angger dupak yang nganggo lambe. Ini parah ini. Tenang, tenang. Lah iki nyapa? Ngene iki nek ora bojo ngene ape piye? Ya ora piye-piye, wong tarah ya ora duwe. Mendung ngene iki apik piye? Heh, Ya ngopi karo udut to. Mengkeret wekmu lah. Ya ora iso, wong nggonku wis tak setel kaku lho. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Sapa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anjay. Mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya, Bolo. Ya piye neh? Nek trah hubunganmu kuwi LDR, bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki gur titipan, Bolo. Nek gak dijukuk pelakor orang ketiga, kuwi ya dijukuk Gusti Allah. Lah nek dijukuk orang ketiga? Dene dijukuk orang ketiga, ya wis sangono 50.000 dingge ijab ning KUA. Bandane sapa dadak kon nyangoni barang? Terus ade golek neh, ngono lho, Bolo. Ora usah dipikir nemen-nemen. Ngono. Oke, masuk. Adopsinen aku to. Aku iki apa-apa iso. Ya pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Nggo apa jembut? Wong didol ya ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apa neh sing dikukur pas selangkangan? Ya mundak pinter. Gak ngurus ya. Anjay. Mbak, resepe ben awet berpasangan ki apa kudu teleponan terus? Kelonan, kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Talah ya kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya. Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. Dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran? Tak omongno. Ngene ya, Bolo. Ya piye neh? Nek trah hubunganmu kuwi LDR, bojomu kuwi kerja, mbuh ning luar kota, mbuh ning luar negeri. Nek dene ra iso tok eloni. Terus piye supaya awet hubungane? Ya wis, pasrahno karo sing Gusti Allah sing gawe urip. Soale nyapa? Bojo kuwi iki ini sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son panganane akeh. So manuk dimurahno, dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk ae, asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah, mbah. Bahasa Indonesia ini ngeden ki apa? Ngeden. Iya, ngeden. Iki apa to ki jane iki jek esuk lho aku kok dikeki garapan sing kaya ngene. Lho iki PR dhewe mumpung jek isuk ayo garap. Kowe enek masalah apa sik? Aku tak takoki kowe enek masalah apa, he? Ya masalahe iki kudu digarap wong loro, Mak. Iso-isone isuk-isuk ngekeki pitakonan bahasa Indonesiane ngeden. Ya iso wong iki tugas kita berdua. Kowe apa arep garap skripsi, he? Lah iya iki skripsi konten kita hari ini, Mak. Ngeden ngising ngetokno telek ngono ta piye jane jan Gusti Allah gak suka aku mau ngene. Tapi aku suka, Mak. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur sak juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku rabinen. Tuman, tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno, dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Ndek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Kowe iki ayu-ayu kok mau mbako to yu? Apa tenan to wi? Tenan, mosok kowe ra ngandel to. Jelas-lae mbakone grewol. Lak yo apek kuwi. Takoni wong-wong sing tau karo aku lho. Apa kurang gawean? Mending yo tekok sing duwe langsung to. Lah kuwi wingi ndek cerita iki. Enek ceritane to tibake. Mumpung aku nganggur iki, tak rungokne. Lah aku kan bar dintup to ya. Hati-hati lho nek dintup. Engko entupe keri bahaya. Isuk wi aku bar ngentup. Lah sorene wi aku ape dintup wong liya ngono lho. Lah kok ngalahne parkiran e? Padha antri. Lah ceritane wong jenenge lumrahe wong ya sadurunge ngentup kan ya pemanasan to ya. Lah iya to ben seru lho. Ya aku dimik sik ngono. Aja bahas mik to. Marai haus aku. Dimik iki surup-surup ngono suwange idip-idip ngene. Duh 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 ngono. Piye to we? Lah kok ngantek gak didelok wong wedok iki lak sikile njebobok ya ora enak, banjir. Tapi lak sikile ceking iku enak, garing, tak omongi. Tak omongi wong lanang-lanang iki lho. Aja gur didelok wong wedok ayu, sawangane ayu, bodine kaya gitar Spanyol, belum tentu. Sing bokonge menul-menul semok iku belum tentu, iso-iso banjir ngelangi sampean. Tak omongi lho iki. Delok sikil. Apa to ki? Yo kok isih takok ae iki lho. Gak suka lah aku kok setor dirujak ini ora yo wadah brodol lah cangkeme. Gak suka piye to, Mak? Wong ditakoki kok gak suka iki lho. Rujak cingor gendeng-gendeng masalah. Oh alah, diganti to Mas saiki. Gak ngerti aku. Pisan kan kowe muni rujak congor tak antem-tang lho cangkemmu. Cok Yo Mak, ditakoki ngono ae kok nesu-nesu. Kok geting aku? No. Mbak, wong lanang nguyuh kan dicekeli. Nek wong wedok nguyuh apa ya dicekeli? Wong wedok iki makhluk terkuat. Jare sapa? Kadang lho aku ngerti nek wong wedok iki gembeng. Anda harus ingat. Ingat apa? Bahwa obat kuat hanya diciptakan untuk lelaki, bukan untuk perempuan. Tapi efeknya sing bungah kan wong wedok. Berarti kalian itu kurang kuat, kurang mandiri dan manja. Lah kok ngepekne we? Manuk sakmene njuk dicekeli. Lah wong dicekeli lho, polahe ra karo-karuan. Apa meneh nek ra dicekeli? Wong wedok gunung loro ae disangga dhewe tanpa sambat. Jajal nek ra disangga karo kotang, lak gambreh. Tanpa dicekeli ya, Anda perlu tahu. Ndak mau ngono ae ra gumun aku. Wong lanang sakmene, cek njaluk nunggoni ndok loro wi. Tara sing marai enak yo ndoke kuwi lho. Samping kanan, samping kiri. Ayu jane Mbak Eki. Tapi kok dodone trepes. Trepes mata. Cangkem. Kuwi ngono jenenge kutilang darat. Kurus tinggi, dada rata. Kok lek kadung dibukakne melek matane, ngadeg barange. Otomatis normal kok. Iki pangga wedok tulen ya, wedok tulen Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Kene iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Lambe iki dudu lambe liyane, pikiranmu wis teko apem ae apem. Yuh. Oh enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Mas, Nyapa, Dik? Isi ki yo. Yah ini yang ngejak ijlik. Aku kembut-kembut, Mas. Goyong kono lho. Nggak pengen ta sampean? Yo pengen to. Awan-awan ngejak gulat kok yo seru. Awan rapopo engko bengi yo imbuh neh ya. Ngene iki lho, duwe bojo doyan ijlik ngene. Nang awak marakne sehat. Lah piye olahraga terus.